Yo, bed studio wae wasam. Terus kayak gini tempat cuci deh piring. Yo ah, Ini apa bed? Kilo. Cacau. Baluah ya aku sih. Iya, ini. Ini berapa kan? Lima. Ini apa? Yo iya 5 juta. Iya. Nah. 5 juta. Lu mau dapat 2 juta itu. Ini api guys. Api Mbak Jenut. Hei, saya ini guys ya. Nggih. Hei. Gimana? Iku apa ya? Oh. Lirang ya? 5 juta. Oh ya, kelaran lalu. Ya Allah, nyuci era tahu loh. Oh. Gue saat ini barangan. Ya, kabeh, kabeh kok. Wih, pas lagi belum kok. Iki lho, iki ndak gini ya. Iki lho kok radio. Amar nganggur. Belum jadi, guys. Nah, iki ganti pindah. Jadi aslinya kemana? Ya ke rumah utama, Mas, Gudi. Oh, iya. Sana itu. Rumah utamanya yang apik, guys. Ke rumah utama ya. Rumah utama. Budi bilang. Yang-yangan. Tempat yang-yangan saya, zaman aku sekolah saya. Saya sekolah nak yang-yangan nang wilayah kono kan. Heeh, ngulon. Lah iki. Lah piye ditegur bae kok. Oh, guys. Nggone. Oh, enak delok iki. Lho bet tak dari ngopi nek kene iki lho paling enak. Kowe percaya lala. He? Ngopi lho paling nek kene. Kene lho Mas Jaki. Bungu story kaya nek tempur. Wah ya Allah. Eh kene, Pak. Cedak kali. Ayo iwangi le. Wih, lah aku mah kok dilek kok pas-pasan ya piye lah. Wah, senengnya jake. Ati. Wih. Aku wis kelah aku mati. Enak nama apa? Iya kok, kenapa kok enak kuning? Oke guys. Ya Allah. Hei Mas Santoso, aku mang lapo kok telepon. Pak Joko kok kabungan ya? Mboten manjur rezekine jenengan, Pak. Heh? Lho aku tenan, percayalah ora ora paham blas. Jenengan ndak tau cerita to? Iya, ceritane kan dik minggu kan ngudo terus derek ono sing betul wedus. Ya Allah. Pengen sedereke do makan-makan ngoten. Ngono. Kebetulan pun niku mantuk jenengan mriki. Ya Allah. Kerupuk dikasih sego. Tuh, karena radian karena saya enggak doyan wedus, saya makannya gini. Wong Korea. Sake. Sakelah. Sakelah sese. Emang sate iki sate. Kok gendeng daging ora jeneng kabeh. Ora ora bejole. Wis gak apa-apa. Jadi ceritanya saja aku orang teman. Hei, berani sok lo. Ini tidak mangan. Lawang di mangan mangan mie arun dok loro. Lah dah delok kue ki menu dong ngono re. Saake tuan rumah ngiliri dewe ya. Kalau dosa. Weh.
Ketoke pantes Mas kowe bakul sate langsung digruduk-gruduk wong wedok kowe. Bakul satene ganteng. Mang. Weh. Weh. Weh, sate nek. Sate ala Mas Santoso. Kok delok kowe iki. Delok kok. Ayo Mas Jaki. Tidak kesuwen lagi. Enak satene yo budi-budi. Gebet. Gede kuwi. Lah hari ini kita makan-makan di mana nih Mbak Tidur? Ini di desa Gundeg. Gundeg ya. Di rumahnya. Jadi ini kan proyekku. Nah, ini kan rasa ngojo lewat ngebel Mas arep dolan. Lah, delalah iki Mas Santoso iki nyembleh pedus ngono. Blang-blang ini rezeki nah ini. Wes ora wong e ora kondola aku Gusti Allah sing kondola. Aku sote karena. Iya iki ketok. Ya ya ya. Sate kambing. Gusti Allah sing ada. Ora tega dene Gusti Allah ora tega karo aku asik. Daginge gudi-gudi ngene ya. Aduh. Lu niki jarang sengaja aku. Lar marakin. Iki malah la. Iki wis pernah 50 sujen iki kita jaki aman ya langsung semono nek. Ini lho. Kuahnya saya. Jaki sing mewah. Ayo cepet munggah baca nut. Siap. Jaki sing mewah. Nah. Rezeki guys. Rezeki. Ah iki lho nak iki. Kulit-kulit iki lho nak. Ora mekakat. Wah, ayo Bu. Ah. Hafuman. Monggo, teman-teman, ambil dulu dan merokin. Maaf nih. Kono kan kandang. Iku kok kandang mangsa? Heeh. Durem pas. Ternyata cocok untuk jadi penjual sate ya. Karena sambelnya enak. Enak. Dagingnya juga empuk. Recommended. Tapi kalau kesini aja takut sate nih karena orang bakul sate loh jadi. Enak, ya apa enak gitu enak kabeh. Enak kok ya. Cocok untuk buka restoran ini. Benar marahin. Jadi aman jadi. Ati. Hati-hati gue Mas. Mana ati? Bisa mana sate kowe? Ya, kowe salah dhewe ya. Ya kayak kowe dikek iwak puyuh doyan ora. Apa? Iwak puyuh ndek nganune, apa sane? Heeh. Iwak puyuh. Nah, iwak dodo. Dia pernah trauma, Pak. Apa kowe apa? Iwak dodo mantun. Ya mbuh anggo apa kowe? Iwak dodo ora. Nah, ini kan enak. Enak. Bumbunya enak. Enak. Enak buat dia enak. Enak terus saya. Ini ya. Pada sing iko. Bon. Bon. Cacak bumbunya. Bumbunya yang pinter. Enggak bohong. Enak tenan. Ora bohong enak. Lho kula ajeng iki Mang, Dik Mang. Kate ndi Mang? Bener. Nek kincir kok. Ha iku Mang, bakul sate kincir iki Mang, Mas. Enak iki yo enak. Padha enak e. Ya. Ding tak ding dang ding. Aku kudu emoh diradian dhewe. Ngono aku nyedot ndok ya. Gampang. Aku langsung balik engko. Aku buah rek. Iso, Pak. Ngembe. Ngembe.
Ora teh ngono kowe. Sesuk ae Bu. Iya maksud ya iya maksud aku engko balik rono lho. Lho iki engko gawene kok. Lah biasane mbuh-buh lah. Yo ora anakku ku yo selalu go. Bareng aku nganu tek kowe ngomong. Oh ora maksud e iya bar kowe masak engko. Nah engko buah engko. Ya kemang muni langsung balik. Siap. Pete, wet randu. Nah. Dicok lagi, Se. Nah. Masya Allah. Nah, ayo, Mas Jaki. Jangan pernah membuang makanan mubazir ya. Bismillah. Terus gas. Enggak usah pakai bumbu. Full. Full. Bunyi enak kok ya. Nah. Pedes. Gua iki mandeke wae. Iya. Aku anggap 10. Iya. Oh. Alhamdulillah atas rezeki hari ini ya Allah. Dolan tanpa sengaja disogati sate, gulai, tongseng. Oke Pak Joko masih muat? Iya iya. Jaga yang enak ya. Gulai. Terus penuh? Penuh. Nah, udah penuh udah. Gue Mbak Jenut kayak petinggi modin godor. Oke Mbak Jenut pamitan dulu. Oke Pak Joko hari ini tadi kita main ke customernya Pak Joko yang ada di Desa Gunteng. Alhamdulillah proyeknya sudah selesai dan dapat rezeki entok wedhus. Asine urung bar Mbak bertahap. Bertahap. Ki lo ngenteni bose. Isin golek dan aneh, Pak. Oke. Buat teman-teman semuanya, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iki kok, Mbak? Nggih. Pelan-pelan, Mas. Halo, Nal, Bos.